Saiki wis akeh wong koyo sampean. Lagi ya. Golek dependen. Kok ayu-ayu kok ya. Oh, nom-nom tok lho sing rapi. Golek dependen. Gak enek sing tuwek, enek sing elek kok. Ora tapi cahe nom-nom kok. Bagus lho. Iya lho, ya ra ngono. Sampeyan ya nom kok. Kemaila cek noman sik tak delok nek Facebook le. Kan cek umur kurkuran lah mesi. Kae nom. Oh, kan nom jian. Penting jan. Deal ya katanya. Ditampo karo Iya, iya, kantor. saiki kantor kene enak. Tampo. Ditampo. Tambah lemu sampean ah. Mantap ah. Tambah lemu sampean. Duwe akeh berarti. Amin. Iya, iya. Amin. Amin ngono lho, Mbak. Amin, Karo biyen amin. Bowi ngalor ngidul ngetah Saya ngulon. sampean bingung ya. Aku mikir kan doyak-oyak to. Sampai Mas Chandra, "Wih, rabion pacaran sampai dua anak rabi-rabi." Emang dia anak? Aku ndek anak malah mbek ngono ya. Terus Karo saiki ki? Nah, guru Iya, tiket nang gong. Indonesia. Oh, nah ini. aku enggak pengen pacaran. Anaknya wis bego yang suwi. Indonesia? Pacaran wis suwi mah. Dia pacaran suwi. Wis duwe anak nang Indonesia. Oh. Nek rabi kan anake iso digawa rene nek sadurunge 17. Ya dadi ini makane sok tak gorene piye carane. Nah, Kok yang ini berarti? Mama lek wis duwe omah Enggak, pemerintah tapi sampean pas waktu apply itu kan ada harus nulis agreement. Anaknya mau dibawa ke sini apa enggak? Sampean yes or no? agreement-e. Iya. Yo takok karo logong lo wingi. Enggak apa-apa ya. Dicek ya ditanyain ke sana. Oleh dicek oleh ya. Boleh. Sing ragil to, sing wedok kan. Piro umure? Sampe 12 tahun lho. Lho jek oke ku, coba ae. Lah kok mau sekolah piye? Ya kok sekolah piye ya sekolah bahasa Inggris apa bahasa kantone? Ini kan ibaratnya SMP digorini itu sekolah Iya. ning gitu ya. Yang enek sekolah SMP. Lho yo klebu bahasane ngono. Ya dicoba. Wis ora usah dipikir ngono-ngono iku. Penting arek gelem gowo. Ngono ya. Iya no. Iya aku sampe sekolah bingung Bu, aku piye ngono. Iya, kan sing penting karo ibuke, enek bapake. Kan kok diajari. Nek gak apa sampean ngekei aku part time, tak terno golek-golek info. Ya ora apa-apa ya. Kan lumayan. Sampean ya. Hah? Kenale kan sampean ya. Penting ora nekek ya. Endi aku nek endi? Nekek kikak ngono lho. Endi aku nek oleh sampean luwe akeh malah nah. Iya. Ya ora. Kan saya bersyukur sama temannya Wah. tambah pengalaman lho ya. Ya enggak, aku iki cuman lewat Iya, ae iya, ngono lho, Mbak. iya, Asline iya. kan sampean dhewe. Iya, mbiyen doyak-oyak aku moha. Masa? Aku piye aku ora iso. Alah, aku bojoku ya krungu aku nek ngomong karo sampean Aku ku lho wonge aku dudel mah betul lah. Iki mah ya padha sing iki mang. Iki malah wis anak, Mbak. Otak rambut panganan aku. Ngalah wis Mbak. sampean gelem moro iki wis. Kali aku nu ada bahasa sampean iki repot. Dadi nek nyawang HP wis kok kesukaan ambek koncone kan iya. Sip kan saiki. Aku aslinya pengin ngonten lho karo sampean. Aku Sabtu libur. Ya wis. Gak nek ngonten sampean, Nah, kamerane iki nang kene. Emburi, berarti ketok Ah. ketok rambutnya. Jadi rambutnya tok. Hayah-hayaan nggih, hayah aja wonge aku iso Iya. wong elek ketuwek ngene. Ora kan Gak ayo. apa-apa, Kel. Kan data pribadi kan gak Hayah-hayah. gak oleh ketok kan. Hayah. Mosok sampean gak ngomong. Karo wong tuane sampean gak ngomong. Ya wong tua ngomong, terus tonggo-tonggo. Oh iya nek tonggo emang Enggak ngerti kuwi jadi aku tanggo. Aku Kan tak Bagus, pernah Mun. di babu to, Mbak? kepanggah lah. Di hotel kan. Babune Pullman. Heeh. Ya yo. Cuma yang beda kan gajinya. Iya. Wis dia akeh Berarti jatah wingi wis oleh ya. Wis no. Sing sadurunge iku ya oleh kan? Entuk lah. Wis Sama oleh. itu KTP entuk. Ayo. Mbak sih kon nekokne men teke. Tanggal piro? Wis telepon aku. Oh wis ah, aku enggak ngerti teko Mas Andro aku. Aku malah pengalaman. Kon ngewangi ngentekne ya iso. Yo tak kongkon ngirim, rene engko tak ijoli. Tak transfer rupiahe piye? Mbekmu tak antekne ngene. Anda kan aku ya ambek sapa? Mama apa ya? Bulan ambek ibu. Oh, iyalah menikmati hidup. Iya, kudu nunggu. Sampeyan juga yang ngono. Makanya aku pengen nyandini rokok 20 tahun, 20 luwih aku ndek kene iki. Pesan dadi babune iki paling dadi pengen lunga-lunga ah. Lho ya dijak lho, kok gelem kan? Pak gelem mau saiki men loro-loro. Udah dhewe lho. Kena apa? Yo wis anu napase supaya basih ngono kan lho. Oh, hujan terus. Heeh, ngono kuwi numpak
pesawate numpak iki lho Mbak, apa iku jenenge yang Supa pemedalane kaya nek gunung-gunung ngono ki rawani lho wisan. Mosok Iya. Jantung berarti. perasaan winginane bergas wo, Sesak nafas. seger. wo. Iya. Gandeng iki. Bojone awake kekel lah sakjane, Wong tapi iki ya carane kan biyen nek kene kan bakulan babi iki kan berat-berat. Dadi Oh. dari dulu iki carane wis terkosone sik saiki karek remuke cara wong jero iki ketoke wong iki waras, tapi jeroane iki belungane wis gak kuat ngangkat sembarang lah. ya wis digawe kerja sing enteng-enteng. Heeh, gawe- dadine buka toko dhewe iki kadang kala ya dianu adike gentenan ambek. Ya toko Indonesia lo sampean. Aduh, aku penak bagus ya. Gak usah mikir. Penting ngertine kerja napa gaji. Ya wis gak apa-apa, dhek nang omah biasa-biasae sampean sing ngopeni ngono lho. Itu aku sebenarnya ngangkat cepil aku. Ya, sampean sing Nggak usah ngopeni. terlalu Ngonjo-ngonjo. Yo, enggak usah terlalu nuntut berlebihan. Iya, iya. Tapi nek kumpul ambek aku kan tak tuntut. Banyak Oh. bersyukur. Supaya Elah. supaya mikir. Latine aja Mbak. Latine aja kan awake sehat toh. Iya, Tapi gak makanya. apa-apa. Kayak kemrungsung kan. Diopeni ya, latine- diopeni Iya. kayak Mbak Sih, kayak Mbak Sih. Bersyukur Diopeni. lah, ya. Alhamdulillah kan jauh lebih baik dari yang sebelumnya. Alah, Ya aku kan? yang ngono ya. Gak tak tuntut. Dikei yo tak tampani. Gak duwe golek dhewe. Alah, aku sedangkan saiki iso golek dhewe iso bayar rumah alhamdulillah ya. Yoi. Makanya Iya. bantu Lek tuh. pengen yo golek liyane. Yo ojo lah. Wes coba ngambek. Bah mantu bayar. Enggak, ya enggak sing anake sampean aja ditoto luwih enak iku. Sing wedok iki Ya. Iya. Sampean aja. Iya makane. Kalau gak yo tak terno nang imigrasi kantonis oke kan? Iya makane. Ya sampean tak terno Kok ae terus kantonis ngomong oke, dhewe. Sopo? Wis piye to, Mbak? Piye to ya? Sampean basa kantonis kan Oh, iso, iya, iya, ya iya. tak terno ae nggon-nggone nek sampean. nek ora wani dhewe Hmm. pas prei nek Sabtu soalnya imigrasi kan Kan bojoku teko kae lho, kok pinter dalam dolan YouTube kan senengane main kubi mau bojoku lek. iki ceritane ku piye. Kan biyen senengane kuwi Mas. Ayo wis lo jarna. Enggak yo saiki kan karena sampean wis nek prei yo ayo aku ngancani sebelah yang penting kan kopi gedang goreng aman toh. Senengane kan biyen kuwi. Gak usah ngel-angel loh. Palingan nek kerjane hotel senengane apa sebenarnya. Ote-ote. Ote-ote ambek Bakwan, lombok. Bebek. Jeneng sampean nomor berapa? Masuk mben iki urung sik 55. Dek enom, Dadine Cik ganteng, putih, seger. Tambah si jingkas e oke, Bo. aku pengen, Lah tapi ya aku wis. di darah tinggi ya memang untuk cukule ya. Jadi aku kono enggak iso ngurusi aku, kono dhewe sekarang sudah Oh, iya, kuat. wis. Mun aku sini pengen nek penak yo ndek urung tani permanen berarti kan melu anak kene ya. Kene ngono. Ora. Ora, Nang Mas? kene iki duwe ra duwe anak apa enggak enak. Apa nih nak? Iya kan dijamin. Sampai tuwek kan sampe oleh jatah. Andai kan urung permanen urung Loh, bakalan permanen sudah. Iya. Pokoknya sampean karo lukunge baik-baik Berapa tahun itu lagi? bangga iki cita berarti sih. 3 tahun ya, 3 tahun. Mari paling tanda tangan pisan. Kan wong lukunge sampean ket biyen ngejak rabi sampean jek maju mundur Lah, mundur. itu sama tunggu durus ra kene-kene. Leleh. Yo gak apa-apa. Ya anjene takdire ngono kok. Lah, tadi saiki ya yang ya. Jadi nggak ada Iki masalah. sampe panggah omah ndek kene ya? Oh, sing Nek- kono. Nek anake ndang rene kan enak. Lah iya. Wis dadi siji. Kan cuma iku sing liyane wis bodo gede kabeh to. Wis bar tak rapekne ndi. Lah mangane. Kan tinggal sing ragil kan. Iya. Sing ragil iki wedok to. Itu. 13 ah. Di sampean kandhani kongkon les apa-apa dadi nek rene sesuk penyesuaiane gak kesuwen. Iki les bahasa Inggris iki. Ya. Tak les nih. Nek enek sing Belum ora bahasa sekolah. Gelem. nek enek sing bahasa kantonis gak apa-apa. Enek mana nih? Coba Nanya. nanya nggak apa-apa. Oke itu. Sip. Iso itu masih memungkinkan. Lah, makane itu ya. Ben enak digawa kabeh. Uteke cek camene cek lantaran jare yang ya. So iso nang kene dadi polisi, dadi dokter, dadi pengacara. Mas, ya iso ya melo-melo buruh lah ya. Kuwi wis buruh, melo buruh. Mangane sampean kudu noto. Lukunge kan oke to? Oh, sing ngongkon malah ngono. Oh iya wis. Malah lek iso awakmu sing anu iki karek mikir-mikir kangge nyang anakmu iso digorene lah ngono. Awakmu iki sajane wis enak lho ngono cek cemburu ya. Cinta. Sing cemburu sapa? Aku lho. Kabiyen aku iki cemburu. Pemane wong nek pasar ya ngenteni Indonesia.
mangane suku Yo, cemburu. ora apa-apa. Tapi saiki dilokne. Leya. Sik lei sapkelina. Lei loa lamboco ae. Mbok dilaki barang sing cemburu, barang kotor-kotor nek utekmu kuwi asikon. Mbok matur nuwun yang ini Allah. Soce sae Allah, dikape ho mbok ngono garane Iya, kok matur nyene Allah. Sam- Nek gak salat nah aku dituturi. Pindang salat wae salat. Dia terus ngene. Ayo melok. Kalau yang di. Iya, sembayang. Oh, kowe wong megere tak kan. Alon-alon. Asadu adu lah ngono. Enggak apa-apa lho. Kuwi domonge. Nek marung terus dhek melok sampean ajari terus dhek nang sing sebelah sampean nang sebelah. Tak ngono bismillah, kalau wayahe mangan bismillah ngono lho. Ha iya le kome ah. Kong ah aku ini. Le atine ngene pareng ngene pas atine iki relax. Yo gak apa-apa ya anjene kan kecilik ora tau ngerti barang konoan. Kaya Om Mandi itu terakhir-terakhir ngejak mulai. Terakhir-terakhir kon dikubur nang Indonesia, njaluk disolati, njaluk agama Islam. Lho kan Om Mandi kan bojone Mbak Se. Nah, nek keri-keri ngono apa gak sampean sing oleh? Mbak Se kan bojone Cina Indonesia to. Yo, tapi kan yo agama kan yo sampean ngerti dhewe lah. Kita nggak perlu piye-piye lah nek iku kok kan ada dengan kasih sayang itu semuanya bisa. Kebanyakan wis melo anake lah. Yo sampean mesti koyo ngono yo nek pas bolong silite dijak gelem yo budal, nek ora kan ora dipeksa ngono lho, Mbak. Sak legone suwe-suwe kan yo lah Makanya aku bojoku. lek tukaran ki aku mendingan meneng. Aku daripada lek wong umure sak dhuwur kono mendingan aku sing ngalah lah aku sama dadi rame-rame engko aku susah ngelingi biyen aku ora nek awakmu aku yo ora ya to ya. Nah, iya jangan ngono Dadi to. makane aku saiki lek kono gemerah ini tak kuatene. Wis. Sauni-unimu lah. Nah ya coba lek Penting kono mangan ki lek dicepaki, ngombe dicepaki mari to. nyamine anake yo ben aku dhewe sok yo melok anak aku. Nah, ket ben kan sampean ngomongnya ngono. Yang ini Yo apa? wis nek nek duwe anak kan sampean duwe anak dhewe kan. Ayo wis ngono ya tak pikir yo. Lha biyen ora nyamine anake aku cemburu aku. Wong jenenge anake piye meneh to, Mbak? Iya, iya. Aku sampai pegel muni sampean pancet ae. Ya aku biyen yang dipikir aku dirabi mau yo mikir belum Mbak. Modal wis tak pikirne sak gitu kan. Wah aku ndek anak. Aku apa-apa nang anakku ya. Nah. Tak imbal baliknya aku dhewe yo yang yo. Makanya kan kadang-kadang suatu ketika iku ade gumbul karo wong sing beda. Heeh. Aja nang sing kuno ae. Nah. Nambah. Makanya aku saiki gak duwe pikiran cemburu saiki. Itu kan udah mulai kerja setengah loro turu omah turu. Bojoku budal kerja aku. Ya jadi kesempatane ngarepe ging man-man nih ra iso lah ya. Ini malah hiburan loh. Ya harus kayak gitu ta. Ya harus berubah dong hidupnya. Iya. Lebih happy. Ya ora masalah itu kita. Iki mau buka ya anu deh. Iki mau buka tuh ya? Lah aku berarti rono. Mbak. Ini kok kita buntut ya, Kak? Nggih. Halo. Jadi nggak ada persoalan dan nggak ada permasalahan. Jalan-jalan ke sini ya, Mas? Jalan-jalan. Oh. Dari mana Indonya? Oh, aku tenang, soalnya gak nggak kaos. Nek nggak kaos biasanya wong Aku itu TV Indonesia. TV itu. Nah ya aku mau buka kasih YouTube, nah aku malah YouTube lek makan. Tapi aku makanku ya ini biasanya jam 4:30. hilang dulu. Kita Pengenane ya nek wong jalan-jalan saka Surabaya Jakarta. Pengen tuku klambi didol neh ning Indonesia ngono lho. Tapi dia itu enggak ngerti. Tak kok nyasar sipo tak terne enggak neh cara-carane piye numpak. Terus bojoku tak ngeterne ngene. Lek tang itu sih tak teri nang rono to. Ngono iki lek matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Andai kan saya enggak ketemu kamu, aku gimana? Kayak ketemu apa malaikat. Kembali kita sama Indonesianya nggak apa-apa saling menolong. Lah bojomu kok baik sekali toh, kok boleh ngantar aku. Malah justru orang Hongkong itu baik-baik lah. Iya nih kerja teng hotel luar nih. Teng hotel ribon enggak Riko? Yang paling rendah itu 3.000. Paling murah 3.000 segini. Nginep di situ ah? Nginep di situ. Makannya di situ di Sao Buffet situ makannya satu orang masuk 900. Makan Oke. satu. Nenek jenenge gadah KTP gampang loh, pekerjaan banyak. Banyak niki. Niki Mas Chandra niki bukan gitu. Dados napa iki?
Bojo kula. Nggih, dadi Yang enten Hongkong maksudnya. lah nggih Hongkonge tak maksudnya pun permanen nah pun TKW. Oh, lek TKW nggih mboten saged. Nek kula kan bojone wong Hongkong iki. Dadi ini nggih saged kerja wonten hotel lah, rumah sakit, pabrik. Ngono, Bro. Baru kok, udah kamu ngomong dulu lah. Kita nemenin Maya ya. Soalnya ini nek dibuat oleh-oleh semuanya Jordan, mongkok, Campipo. Kalau buat oleh-oleh. Heeh, lah iya. Jadi langsung nawar pun nggak ada masalah. Ayo. Akhirnya barang toko kono itu toko Indonesia. Ha lho, kaya HM. Bolak iki lho. balik-balik. HM lho ya yang ya saka Indonesia ya. Indonesia HM ya nek ya. Bolak balik. Sepatu Indonesia sedoyo, Mbak. Iya ya, teh ke Cina dari Nggih, Cina. enten anu apa? Dragon Center ini Nggih. Ini kok bahasane mlipis yang pundi asline. kula pati tahu. Oh, kok bahasane saged ini. Bahasane mau kromo Pacitan kan Inggil. setelah Solo, Oh. setelah Wonogiri. Nggih, nggih. Jadi bosone Lipis. Oh, makane Romo Inggil. lek kromo Inggil malah ngen kula Perdiri kan kromo Inggil. Jenengan Kediri. Nggih. Kerjane enten iki dadi seragame enten iki. Kula Pacitan tapi sing Oh, ngene nggih. Jawa Timur paling pojok. Oh, jam iki. Nggih, bahasane ngerti sembarang nggih. Nggih. Anu nika bojone mboten libur. Anu bojo kula lagi bersalin. Oh, Lagi enten rumah sakit. nggih. Oh. Ah, Mbak. Wes ah. Oh, dia di Sian. Kono kan nek lantai 1, aku lantai 27, mergane ki mengenai Oh, besok-besok. enek rapi ya. Anyar niki to. Oh, hotel niki udah Pullman. berapa tahun? Pullman yang terbesar. Udah lama, Mas. Paling murah 3.000. Paling murah niku sing li niku lek dame Jadi- dame kartu kula, tapi lek mboten kartu nggih luwih larang. 3.000 niku anggur nggih tumbas boleh itu sak gudang. Ah nggih. Lah wong dulure bojoku kok Cina lho yang nek kok nirene ya familine maratuwa lho mending ngene. Anu tekokno bojomu pengen turu ning hotel nggih namu pira tak omongi iki kok wong kono lho ya. Ki lek nggih kartuku 3.000. Wah, aja lah. Ya 3.000 iki kamangka wong sing. Gua rekal. Hah? Rekal. Tak oleh gak kan jane sing Cel, 500 kan Cel, jane 500. mesin terus. Akhire rasa 500. dikong turu nek ngene adik bojoku malah ya dhuwit 5.000 wae. Ya kata yang Nggih. kata Nggih. anyar-anyar. Oh. Turis. Niku sing nggawa bojone lho Sing paling banyu putih gede. padha Entek, TKW-ne terus akhire mboten terus mengke durakane golek wong kerja nek taman ngopeni kungkung paling ngono ya. Pun boten enten ngoten iki. Oh, mboten enten. Enak ya Mas Andro? Enak ya Mas Andro? Iki entene namung Cikaloi kan. Oh, juga niki apal niki wong bagian YouTube kok. Niki YouTube teng mriki ya, teng Hongkong mriki yang masih niki. Wong kula riyen rabi ya sing ngurusne nggih Mas niki. Ale. Kan nikah jambang. Oh, anu kita NU gitu. oh nikah anu berarti nikah muslim Indonesia niku. Siri. Nikah siri berarti. Ya, Nek rencang kula mboten nikah siri, nikah asli. asli. Nek kulone nikah siri. Oh, lek kula nikah sah. Nikah. Orang Hongkong asli. Saya Nikah muslim. nikah muslim. Yo tetep nikah tapi cara muslim. Muslim secara muslim. Apa ini suratnya nggih? Nikah siri ini. Anu lembaran nek sendiri. Oh ya. Aku biyen sebelumnya ambek bojoku sing Hongkong kuwi aku ya tak kau nikah siri sik aku. Nanti Pak Surat tuh bojomu. Heeh, tapi Kok di SIM sunat? Sacui, enggak, SIM Oh, Sacui tapi testing. Bojomu kok sunat? tapi dia sunat ta bojoku? Masa? Kat cilike sama Enek sunat? Maratuwa sunat ta. Masa? Oh, kabeh sak keluargane sak Sunat? kami adike disunat kabeh. Oh. Dadi ini padha ambek wong Indonesia kacuke. Masa? Ya iyalah. Dino sunat? Sunat ta. Kowe kok mosok kene sing Lah, delok aku sing delok ngrasakno. kowe bojoku. Sing delok sing ngrasakno kok. Ya makane aku ambek bojoku puas mergane ya iki cara dewasa padha duwene ya. Iya. Atine iki ngerti padha kaya Indonesia lho ngono. Mampu tak Oh berarti kait-kaitan sampean wis seru deh ya sunat. sunat. Mergane kono lek wong Hongkong ngilangi penyakit. Ya. Sunat iki sebenarnya Berarti iki bukan sing- masalah muslim ra muslim, ngilangi Iki sing penyakit modern, iki. sing Hai modern. lah. Muslim pun nggih ngoten. Nggih ngilangi Asline penyakit. ngilangi kotoran. Hai lah, cilik kan wis Nggih. disunat lho nggih to. Ngoten lek wong ngono. Dadine barangnya berarti padha kambek wong Indonesia. Dadine. Tapi lek mbok lek wong barat-barat piye ya ngono. Yo enek sing gak. Oh, enak kan ya. Ada yang sunat, ada yang Yang enggak. ora ya. Jadi sebenarnya sunat itu
sudah mengeneral. Sekarang itu sudah umum. Ngilangi penyakit lah Ya. kan, bukan masalah Cuman muslim orang. kembali lagi kita kan nggak ngerti nek gak dibuka ditutup no. Halah. Nek PKSKB disunat. Cilik-cilik disunat. Sing muslim, makanya arek-arek kan seneng. Iya Pak. Pinten ulan jenengan? Oke sing seneng kok arek-arek. Enggak, kalau muslim kan sunat. Mboten Mea. Wah, teng Hongkonge 7 tahun. Lah kerjane mana iki? Wah, gunung ada ya. Enten mobil agak tinggi. Oh. Agak TV kancane Anas. Berarti bagian ya, Bagian mana Ya, ya. pengepakan. Pisane pripun dong ngono iki? Lo bisane nggih laihan biyen. Iki kan Tapi- sing bobo. Oh, berarti dereng enten KTP ini. Letter. Paper nggih, paper. Tapi lek konan yo mboten asal nggih. Sing penting kula niate kerja. Nggih, halah. Pinter-pinter nggawa awak. Halah. Kakak lari setri-setri, kebanyakan kanca kula teng paper teng Bungun, Yunlong. Iki digawe apa ora iki? Kerja teng Lestari kok sini. Luntul lah. Penting Gawe wis komplit penting nggak, Bos? hati-hati. Iki mbok urup apa? Oh, Enggak. jam Sing 6. penting nang Indonesia ibaratnya telek kucing iso ketemu. Ah, nggih. Nggih teng Indo angel nyambut Ya nggih. alhamdulillah kula pun yes, malah ya. Nggih lah daripada teng Indo nggih sulit nggih. Aduh, kula enten Bangka Belitung enten anu setahun ngono ae ya minggu sami bodho kok. Nggih. Berbodho entek, rantau meneh. Nggih, kulino. Dadine kebiasaan bawa uangnya kecilik malah gede kaya kula. Ndek omah pirang wulane ra betah. Ya ora betah. Sampai harus jadi apa? Aku dadi babu apa enggak mendino nek hotel Wis tukang akeh. ngene. Kan dadi omah mobil. Wis akeh Fuyan. Oh Ora usah alah. diceritakno. Mboten wonten. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngeten lho. Saniki dimbiyen ibarate gubuk kae makku sekolah ra nyekolahne omah gedhek. Dalane nunut tanggane dicarangi. Kayak boto ditumpuk-tumpuk kan lho ya lek ada ngambek ngliwet. Aduh. Sing Saiki- berarti